Bun. Mbah. Ewan apa niki? Apa le, Pak? Oh. Amit, Mbah. Niki wonten gedhek agem bae. Nggih. Saged tinggi tambah-tambah masak. Nggih, jenengan sehat berwarah ya, Pak. Amin, amin ya rabbal alamin. Nggih, pangestune, Mbah. Nggih, matur nuwun ya, Pak. Amin. Nggih, iki kayak mriki mawon rada abot niki. Heeh. Ewan apa niki wau? Lewat napa badhe masak nyayur gambas. Masak gambas. Nggih. Oh, Pengen nggih. lah nggih. Niki putrane, Pak. Nggih. Nomor niki kalih. Nomor kalih. Lah, Berarti jenengan niku mbok rondo pun dangu nggih, Mbah? jawu, Pak. Bapak Hmm, anu komplit. tinggal Mbah Jasrin nggih. Baca seman. Rondo ngopeni niki dik sinten niku? Mbak Puji Dwi Rahayu. Mbak Puji Dwi Rahayu. Nggih. Niku jane nggih pun perawan gede nggih, Mbah. Nggih, ajane. Nggih sing sabar, Mbah. Nggih, Pak. Merawat anak surga ngoten neh. Nggih. Nggih kudu sabar. Wah niki rumahe Mak sinten jenengan niku? Mbak Satira. Mak Satira. Atau Mak Sabar. Nah, Sabar. iki apa omahe ngene iki. Tanggane ngaten iki, Mas, mboten salah. Penting nggih ngaup ngoten ya, Pak. Nggih, mugi-mugi nggih sing sabar wong jenenge wong urip niku nggih wonten mawon nek ngoten neh. Nggih. Ajeng kados yang kathah nggih mboten enten Nggih, mboten napa-napa, sing penting sehat, semangat nggih. Nggih, ngoten nggih kula tak pamit riyen, Mbah. Matur nuwun, Pak. Nggih, nggih. Sehat berwaras nggih, Pak. Amin, ya rabbal alamin, pangestune, Mbah.